dilani, ya ampun amit-amit jepeng bayi. Kowe setone isih perawan. Aku isih perawan. Aja mbok duleki ngono kuwi. Kowe ora ngerti tegese minak jingga ki apa? Apa minak jingga tegese? Minak jingga kuwi miring penak jengking monggo. Aku mah ngono kuwi mah miring ya men jengkem mah jengking. Teng gubuk kula niku mboten ngenyang sama sekali, langsung di DP. Oh, langsung digilir ya. Nggih. Eh, oh digilir piye ta? Kowe langsung di aku ra digilir. Heeh. Maksude neng nggonku, Pak. Oh, nimbali to. Nggih, nimbali kula. Nek urut kok kan isi limbukan. Ora terus aku digilir karo Pak Dukuh telu ngene iki yo teneh. Nah, nek gua mengerti aku ndareke melu urutan gari dhewe. Ayo melompong banget. Sedeng. Bojo ngeceng anu kuwi to, Pak. Ya nek sing ngape ngono lho. Kok Mas terus ket mau gumujeng terus napa, Mas? Salah tingkah ya, Dek. Kangen po, Mas? Ora kangen po, Mas? Glewo, glewo langsung. Selama iki Rosa kok kayak andalane. Sinten? Rosa pun. Royalty to. Eh, Mas Dalan. Sanggo wangen iki mangon banget iki. Ha jenenge ngrasake leku nembang. Ngrasake lehmu nembang. Ngrasake asak apa-apane. Ha, nek nek Mas. Ngrasake sak apa-apane kepi ta? Nek swara. Lah, wah kowe iki sing tuwa ya ora tanggap. Di simbah kowe. Hati-hati nek karo mbahku. Hati-hati. Sok nyembur. Kowe berbisa kowe. Aku ulo kok, Nak. Kula mega prasti. Aku ulo nek kae ronge ngono. Diulang, tarik napas, simpan, semburkan. Semburkan. Belum saatnya. Bye.
Sik nduk ya ngaso dienggo ngaso ya karo ngroke tembang-tembang engko awake dhewe gojek ya awake dhewe mbegi kisowan endi nggih saderengipun ngaturaken nul salam kula nuwun wonten ing Lalat dan Kunden Kalurahan Sendangsari Kapanewon Majangan Kabupaten Bantul ya mbegi awake dhewe sowan neng Kunden wandri acarane nggih menika acara mengetu nggih menika bersih dusun Tri Manunggal. Oh, Tri Manunggal ki paduan ngendi wae. Nggih menika. Halo. Taun menika ingkang kajibah. Nggih menika Kunden. Mapan wonten ing padukuhan Kunden anggenipun gelar kelir menika ya gelar Ringgit Purwa ya. Lan sing ingkang kagungan damel nggih menika Tri padukuan dados setunggal. Nggih menika ing antawisipun padukuan Kunden Jaten kalian Manukan. Padukuan Manukan iki mesti kakung kabeh. Lah kok kakung kabeh? Ah Manukan. Ora ana Manukan wedok kabeh. Ya ora kok ya iki gur jeneng kok ya, Nduk. Wontene taun menika ingkang anggelar Ringgit Purwa mapan wonten ing Lalatan Paduan Kunden Kalurahan Sendangsari Kapanipun Pajangan Kabupaten Bantul Ngayogyakarta Adiningrat. Ya, taun sesuk. Taun sesuk iki jaten kaya ne. Ya. Manukan. Oh ya, taun sesuk Manukan. Mau Pak Dukuh uga wis metuki karo manggi karo aku nalikane ana transit. Ha iya, Dadi bergilir setiap tahunnya Nduk. Wah ngono. Ki sepisan nek dhewe ngaturke panuwun satane nderek ndedonga muga-muga sakmuse para warga nganake bersih dusun Tri Manunggal Kunden Jaten lan Manukan iki ya sak pungkur iki para warga bisa kalis ing sambikala adus saka rubeda ora ana langan suwiji apa. Amin. Sing disuwun ngono. Sartane muga-muga sanggone para warga nganake bersih dusun Tri Manunggal iki ya Sri Semara Bumi tumedhak ana ing bumi kene wekasan bisa semulur nggone ngayomi para warga ing Lalatan Kunden Jaten lan Manukan Sendangsari Bantul Kapajangan Bantul kene ya melu seneng ya Nduk ning atase iki upacara adat iki sewijining naluri ya naluri turun temurun saka nenek moyang lan ora bakal iso ilang selawase urip ya pancen ngono mak. Sak banjure ya muga-muga ndongake awake dhewe ndongake karo warga ingkang padha tani mapan ing tegal kepanasan tandurane dugut sewu tuh ngrembaka panene melimpah hasil apik kabeh. Amin.
orang nguci wani ya nduk ora mak lan ingkang padha babakulan muga-muga tansah laris lancar rezekine ya ingkang bengi iki padha dodolan ya muga-muga lancar laris rezekine awet berkah barokah amin mak lan ingkang padha dadi pegawe muga-muga enggal mundhak derajat pangkate mundhak bayarane ayo mesti iki genah iki apa saka pegedhe pengageng-pengageng priayi-priayi iki mesti nyengkuyung adicara bengi iki ya ngaturke panuwun ana ngersane saka DPRD Kabupaten Bantul yenipun Bapak Anton Wahono ya uga saking DPRD DIY yenipun Ibu Andriani Wulandari ya mau sore keparang wis nyerahke toko ringgit ya uga ngaturke panuwun ngersane panewu Pajangan sekalian jajaranipun ya Kapolsek Pajangan ugi anggotanipun ya ugi Koramil Pajangan sekalian anggota Bapak Babin Kantip Mas danipun Bapak Muhammad Jumadi ya ugi Bapak Babinsa danipun Bapak Indarso kalian Bapak Sutrisno ya uga ngaturke panuwun ngersane Bapak Lurah Sendang Sari dari Bapak Durori SPDI MPD ya sekalian ugi pamong Sendang Sari ugi Bamuskal dalasan anggota ya wis pokoke sing baku ngaturke panuwun ora iso dipiji siji-siji nduk ya muga-muga kabeh laris lancar nulutuse oh ya laris kaya wong dodolan ayo lancar ora ana halangan apa-apa ya iki bengi iki awake dhewe dikancani karo pepundene awake dhewe ya pepundenmu sapa Mbah Ki Warjudi karo Mbak Yuku Mbak Anik Blorong ha iya ambu-ambune Rioni aja ngono mak garwane melu lho ayo minggo guyon kok ya nduk ha iya wantine tenanan ya ora apa-apa ha iya monggo jumeneng Mbah Warjuti sepati kanca-kanca aku serampat oh iya serampat ya Mas heeh serampat ora apa-apa iya Sugeng dalu Mbah Warjudi. Sugeng dalu. Mas Putu. Nggih, wah jan. Saya suwe brengose saya sekepel. Anggih niki. Anggih. Repote dadi wong bagus niku. Repote.
repote dadi piyayi bagus ayo jan ngoten niku ayo nganggur sithik ngono Mas Warjudi. Nggih sih kula niku mbak-mbak bintang 7 nggih ta. Nggih. Babine nantang untune maju. Sing men cuti kula akeh banget. Wah nggih kathah kaya. Niki wonten anyaran teko. Nah niku ta. Aku anyaran to, Pak? Anyaran. Anyaran yang pindahan. Pindahan saka ngendi? Parang Kesumo. Ya iya. Walah kaya saka Parang Kesumo. Goleki kamerane ndi? Kamerane Kang. Ngaturaken sugeng dalu Mas Dalang. Mbak Ani pripun kabare? Nggih ngeten iki. Suwera ketemu saya. Saya ginuk-ginuk ngeten iki. Stulegi. Setulegi. Setengah tua lemu ginuk-ginuk. Wow. Aku yo urung tua banget to, Pak. Kena nggo reban. Kok nggo reban maksudnya pripun? Lho dibeleh terus didom-domke ngono ki lho. Padoke sapi wae dibeleh terus didom-domke. Lho ora yo dapukmu ki rak Betari Andini to. Apa kuwi? Andini ki sapi. Nggih. Kuwi nggo tumpakan Bathara Guru. Ki sapa sing pengrawit berjiwa guru sing arep nalap berkah? Tumpaki ayo. Ayo Lek Ros. Berarti sapa sing gelem numpaki aku berarti bakal entuk berkah. Nah, Bathara perkara nggon le numpaki. Bathara Guru numpak sapi. Nggih. Kuwi nek sing berjiwa pendidik. Nggih. Guru. Kuwi kudu iso ngereh karakter hewani. Weh. Contone ngayu Bathara Guru kuwi. Oh, kuwi mau. Kuwi lambang. Nggih, nggih, nggih. Iso ngereh, iso menata sing karakter-karakter hewani. Nggih. Lan iso nata sak wernaning kewan ning alam donya. Nggih. Tresna sing seneng wedhus, ngingu wedhus. Nggih. Sing seneng sapi, ngingu sapi. Sing seneng manuk, ngingu manuk. Ngingu manuk. Nek ya dopeni ora mung dinguthok. Kudu dipakani. Aku yang duwe manuk ya tok teladung terus. Ha minggat manuk. ketemu neng manukan. Manukan. Yeah. Dadi aja salah tompo, aja salah persepsi. Nggih. Yeah. Nek Bathara Guru numpak sapi kuwi njur filosofinya aing-aing ki ora. Yeah. Nek dilambangke supaya awak dhewe iso nata pikir, iso nata kanca sing duwe watak sapi sing endi, sing duwe watak wedhus sing endi, sing duwe watak macan sing endi, macan sing endi, sing duwe watak manuk sing endi, kathah sing duwe watak babi kok. Babi niku pripun, Mas? Nek babi niku pripun, Mas Dalang? Ha ya wis apa-apa wis digasak tanpa pikir panjang. Oh, teng mriki nggih wonten. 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 Wonge ya teko. Oh, ngomongi ya teko. Ya iki perlu dilerekan. Nggih. Ditemukan solusinya. Iya. Yeah. Apa sebabnya kok babi iki kurang diminati? Ya yeah. Mergo sing dipakake kuwi turan-turane nggone wong dodol restoran kae. Oh, nggih. Barang wis basi-basi dipakake babi. Nah, nggih. Aja meneh kok barang babi wong teleke dhewe-dhewe dipangan kok babi. Oh, nggih, nggih. Nah, mula beda karo babi ingon-ingon nun sewu lho ora. Ora setu dibanding ya. Nggih. Ora kok apik kene apik kono. Nggih ora. Nek babi ingone-ingone sedulur-sedulur Bali. Nggih. Kuwi pakanane ya sing resik-resik sehat. Sayuran sing resik-resik sing apik-apik mulo rasane daginge ya beda. Oh, nggih. Nah, ala becik bener luput kuwi gumantung apa sing mlebu ning awakmu lan awakku. Nggih, betul, betul, Pak. Nah. Sing kros tau mlebu ning awakmu apa wae? Wah. Manuk. Werna-werna. Panganan kuwi lho. Oh, panganan. Nah, mau ora ana kacang. Nggih. Ana telo goreng. Ana telo. Heh? Telo. Nah, telo. Ning seret iki, Pak. Heh? Seret. Aja samar aku wis nggawa handbody. Lengkap. Kok apa hubungane telo karo handbody? Telo ki dipangan ben marake wareg, handbody ki nggo pembersihan. Nggo ngresiki awake. Ketoke kudu ngono iki, Pak. Lah kudu ngono ya. Kelingan profesimu. Iki lho, suguhan iki wis-wis muni, kacang. Kacang kuwi pangan sing ning jeron bumi.
Jeroan bumi iki ana pangan, telo ya jeroan bumi. Yeah. Emping wis sing tememplek ning uwit. Woi. Dadi sing tememplek iku kudu dihargai. Oh, nggih, nggih. Kowe nek kowe ora menghargai karo panganan sing tememplek, iso didoi rezeki. Napa nggih? Contonipun contone. Contone kuwi lemper. Nek lemper? Lemper kuwi le ngalem nek agek memper. Heeh. Iya ta? Kayane nek ora ora memper ora dialem. Lah iya, heeh. Lho, mbuh memper mbuh ora ning nek Mas Putu Dalang Yusuf Ansori iki tak alem. Lha nggih, kudu dialem wong apik. Yusuf iki nek tembange lho. Napa? Kuwi nama Nabi Yusuf kuwi nabi sing bagus dhewe. Weh. Nggih, betul. Ansori. Nggih. Iki tegese sahabat Nabi. Nggih. Yeah. Biarpun ini kelahiran Gunung Kidul, tapi dari sanana sudah diciptakan bahwa besok ini akan menjadi sahabat Nabi. Carane ngaji nganggo wayang kulit. Nggih. Oh, lak ngaten. Iki saka pahamku. Nggih. Bukannya kok aku menyamakan Mas Yusuf Ansori kaya disamakan dengan Nabi, bukan. Tapi ini nama yang terkandung dalam hidupnya si dia. Yeah. Oh, nggih. Awak dhewe ndongake. Supaya Mas Putu Yusuf Ansori kuwi didadati dalang kuwi yo awet. Amin. Amin, sehat. Sehat, yeah. Laris. Laris. Iso dadi sarana dan prasarana mengembangkan ekonominya teman-teman pengrawit dan waranggon. Lah nggih, betul sekali. Dadi sumbering panguripan wong sakmene kuwi saka Mas Putu. Nggih, Mas Dalang. Mangke mboten mbah. Sedaya melampah, kula tanpa yoga-yoga niki ya ora mlaku. Yoga nek ora ana dalange ya nabu ya apa kesupaya nuyun lho niki. Nggih, nggih. Niku dados sedaya niku menjadi satu kesatuan. Tembene mengke kompak niku sing dadi kuncine. Nek miturut kula nggih betul ngeten niku Mas nggih. Awake dhewe Mas Putu nggih kula piyambak kula panjenengan sedaya kanca-kanca lan para penonton kudu tanggap ing sasmita nek donya khususnya Nusantara wis mbutuhke dalang wayang Purwa nggih ya ta iki rak mergo hasil saka Mas Putu ki anggone sinau ki tenanan nggih lah berarti kuwi menyiapkan wadah rejeki wadahe ya kuwi mau pagelaran wayang kulit. Nggih. Sapa sing dawuh nek bocah kuwi sinau sing tenanan? Tak ora ana. Nggih. Nggih. Iya ta? Tukul dari hati. Tukul saka karepe dhewe. Nggih. Betul. Ono kuwi iki kudu diregani. Lah nggih. Kudu didongake, didangir, dirabuk, diopeni supaya iki engko iso dadi gedhe. Nggih. Metu godhonge, metu kembange, metu wohe. Metu wohe, metu buahe. Ngono iki diopeni. Diopeni wow buah sih ping sore wayang anggope kaya ha iki iki wong sing ora sadar iki ngene iki aja ngono lah nek cara dene semua orang itu berpendapat beda-beda ya contone siji Pak Giono. Pak Giono niki pripun iki Pak Dukuh Kunden nggih. Oh nggih loro iki Pak Basio. Pak Basio iki dagelan nggih lho utuh dagel ki waras ora edan ya ora. Oh, lah ngoten, Cih. Tengah-tengah ngono. Iki dukuh menuan. Manuan. Manuk apa? Ora menu, manuk. Oh, manuk. Nggih. Yeah. Sing menuk bojone. Dukuh. Manuan terus sing ngomong iku Pak Dukuh. Juga. Nggih. Ono kaitane apa Pak Yoga kok nimbali Wi Yoga sak dalange? Nggih. Ya niku wingi nuwe. Nggih. Punya ilmu sing kliwat, ilmu sing luwe. Nggih. Yoga kuwi meditasi. Meditasi. Mendekat dengan Yang Maha Kuasa untuk ngayomi rakyat sak badukuan Jaten. Jaten, nggih. Dadi iki ora mung Pak Yoga ning iki ratu gustine warga sak badukuan Jaten. Oh, nggih nggih. Ha iki Pak Basio ki ratu gustine warga sak bedhekuan Manukan. Pak Giono kuwi ratu gustine wong sak bedhekuan Kunden. Kunden ki ratu. Oh, ratu. Cik. Berarti kudu mimpin wargane. Lah nggih. Nek nganti ana dukuh kok isih padu karo sing wedok. Lah berarti? Berarti kuwi tersenane tenanan. Tenanan.
padu ki bumbuane wong omah omah. Wong nek ora padu yo mulus terus gak yo malah manunggal. Nggih. Le arep ngaturi Mas Putu dalang Yusuf Ansori. Nggih. Saka Gunung Kidul. Nggih. Iki piyayi telu ki manunggal. Bersatu. Bersatu siap tombok 95% dana swadaya saka warga masyarakat telung pedukuhan. Elok, berarti elok, ini tiga pedukuhan bersatu. Iya, nge. Bersatu. Terus ana para pangarsa-pangarsaning praja sing mbiyantu. Oh, ngaten. Ana iki urut iki pendak taun. Saiki neng Kuden. Nggih. Terus sesuk taun ke depan sok ki neng Janten. Janten. Nggih, kula wau pun krungu-krungu nggih. Manukan. Ha iki sesuk neng Janten ki mesti dalange saya apik, wong wis mundhak setahun. Nggih. Nggih. Sok kabeh diundhaki ngono. Oh, ngono. Dagelane? Dagelane? Dagelane. Iki ki aku ki ngandhake. Sok taun sing kere iki tiba neng padukuan Janten. Janten, nggih. Dalange Mas Putu Yusuf Ansori. Nggih, betul. Terane wis mundhak setahun, iki sesuk dundake. Dundake. Heeh. Nek dagelane? Wah, kowe iki ora gatekke. Lah, piye to? Dagelan. Heeh. Kuwi jeneng dagel iki waras ora edan ora. Terus diundake ya syukur, nek ora ya kebangetan. Ora usah, ora usah ngarani di diundake apa ora wong Pak Dukuh kabeh warga iki wis do preso. Lumo. Nggih, pas pas dolan teng gubuk kula niku nggih. Pak Neni ki Pak Dukuh saking Kunden, saking Manukan, saking Janten niku nggih teng gubuk kula. Niku mboten ngenyang sama sekali, langsung di DP. Oh, langsung digilir ya. Eh, oh digilir piye ta? Kowe langsung di aku ra digilir. Heeh. Maksude neng gonku, Pak. Oh, nimbali to. Nggih, nimbali kula. Nek urut kok ngisi limbukan. Ora terus aku digilir karo Pak Dukuh telu ngene iki yo teneh. Nek anakku mau mengerti aku ndareke melu urutan gari dhewe. Entuk koret-koretan. Entuk lapangan. Oh, lapangan apa? Kok nanggo bal-balan. Olahraga. Iki lho ngaturke panuwun karo warga tiga pedukuhan wis nganakake kirab budaya. Iya. Yeah. Satu gunungan dikirapke untuk tiga pedukuhan. Nggih. Sesuk sing keri, taun keri iki arep ditingkatke gunungane ora mung siji. Pinten? Telu. Telu. Heeh. Ada penak loro lho, Pak. Gunungane penak loro. Apa? Lah nek telu terus piye arep? Nggone ngendi? Langgone ngendi nek telu? Lek ngadahe piye? Iya anu wae, ora usah ngrembug penak karo ora. Ya sapa anane kuwi digunakake ngono. Oh, nggih. Gunungan kuwi mau agek siji. Oh, nggih. Sesuk gunungane digawe telu, ketok lek pedukuhan kono kuwi duwe adek-adek. Adek-adek gunung. Nah, gunung. Gunung kuwi ingkang dadya gegunungan ing carita, ngono kan. Betul. Ing padukuhan Kunden sinten to jejuluk ira? Inggih menika benaripun Sang Prabu Dukuh Giyono. Oh. Mboten dangu malih badhe kendel ngono. Kok kendel piye to? Purna tugas kuwi lho. Oh, tak kira pikiranku wis tekan ngendi-ngendi. Oh, alah nggih. Purna tugas. Hmm. Wis nyontoni sing awek-awek. Apik. Eh, sing ingkang apik-apik. Jenengan mau ngendikan pripun? Ayo. Iki wis nyontoni karo warga, karo Dukuh Manukan, karo Dukuh Manukan, karo Janten iki wis nyontoni sing awek-awek. Apik-apik. Aku ra iso. Jajal-jajal meneh. Jajal neh. Heeh. Mbok wedangan sik. Iki lho, wis nyontoni iki lho. Adiku utawa pernah anak, pernah adi ya toh. Nggih. Adi Basio. Reh ning aku wis arep purna tugas. Nggih. Mongso budhe limu ngembangke rakyatmu sak padukuhan Manukan. Nggih. Nadyan aku wis arep leren purna tugas ning aku isih ngawat-awati. Nggih. Nek perkara tombok waton kira-kira aku kuat ya bakal tak ewangi. Le ngendika karo aku mau ngono kuwi. Ngeten niku. Heeh. Oh. Waton Mbak Yumu kuwi lilo aku ya lilo ngono kuwi. Nggih, ha nggih niki. Nggih.
adikku Yoga. Nggih, Bapak Yoga pripun? Kowe pedukuan Jaten, sejatining asmamu Yoga yang berarti meditasi, dekatkanlah rakyatmu kepada Tuhan Yang Maha Kuasa agar rakyat sedesamu, sebedukuanmu diselamatkan oleh Tuhan sendiri. Amin. No kowe. Iki kemanunggalan. Nggih. Manunggalan tarane telung bedukuan mula dengan nimbali dalang Mas Putu. Mas Dalang, nggih. Mas Putu Yusuf Ansori. Nggih. Nenggon arti wajah Nabi itu, Nabi Yusuf itu Nabi yang paling cakep, paling bagus. Betul, Ansori itu sahabat Nabi, berarti ingatlah kepada tuntunan agama. Nggih. Larase slendro parete songo. Apa? Lagune pepeling. Pepeling. Nah, rukun ya rukun, kerja bakti ning urusan agama tidak boleh dilupakan. Tidak boleh ditinggalkan. Tidak boleh ditinggalkan. Nggih. Pebowo. Nggih, coba. Dandang gula. Dandang gula. Nano nano. Nano nu eno. Berarti nano nano. Kuwi menggor tindingane ning lagune. Cakepane. Lah aku jare kon melu sampean. Sampean guruku lho. Emoh nek melu aku. Lah, ana ya jebol kasurku. Lho nek kowe memeti. Gak aku. Kaya pitik. Wegah iki nek urung cocok rembuke. Nek wis ya tambahi lho Mas engko ngono. Imbuh. Imbuh. Iki pepeling dhisik. Nggih. Nah, bowo. Nggih. Suaramu apik kok. Napa nggih? Ha, engko nek suarane nggon medhit rada silang ngene iki lho. Ha. Ngeten iki. Heeh, kuwi medhit tekan suara suara medhit ngono lho. Rukun. Nanan. Rukun Islam. Iya, lek terus. Medhit berarti. Ya, ah, iki dikempet. Kang lima terus niki tesik mendhit. Eh? Tesik mendhit. Ya ora ketok nek ora sopan kuwi kaya kaya klebon orang-orang. Terus jenengan? Eh? Jenengan no? Aku. Piye? Lah? Aku. Nggih. Lembang. Lah iya mau. Ning aja tok ngetke rupaku. Isin aku. Iya iya. Kula mboten ngangetke. Cakepane muni piye? Tendakno. Iso ora mengko. Ayo. Melompong banget. Sedeng. Bojo ngeceng anu kuwi to, Pak. Ya nek sing ape ngoten. Katindakno. Kok nggo kaya marmut to jenengan? Mring para sesama. Aja padha ditinggalke rukun Islam puniku syahadati kang angka siji genti kowe kang angka loro salat dene kang telu napa kowe mau Ramadan nindak napa so kok Mas terus ket mau gumujeng terus napa Mas salah tingkah ya Dek kangen apa Mas ora kangen apa Mas glewo glewo langsung selama iki Rosa kok kayak andalane sinten? Rosa pun. Oh, Rosa. Royalty. Eh, Mas Dalang.
Sanggol wangin iki mangan banget iki. Ayo jenenge ngrasak keleku nembang. Ngrasak kelehmu nembang. Ngrasake asak opo-opone. Nek rasake sak opo-opone kepi ta? Nek swara. Bah, wah kowe iki sing tuwa ya ora tanggap. Nek ana Mas Putu dalang wis ngendika ngono kuwi kepengin ngalap berkah. Oh, lak ngono. Ngalap berkah karo panjenengan. Ora ketang sak telesepan. Kok sak telesepan piye to? ilmu seni ngono. Nek yo kata-katane iki aja ngono kuwi to, Pak. Tegese. Sak telesepan iki nek kanggo kowe iki. Nek yakin. Bakal nemoni selamat neng endi papan. Ya ta tegese selamat ki mapan selo selaning sak imet wis selamat. Mangka selamat, mulai selamat. Mangka selamat nyambut gawe selamat, mulai selamat kuwi dongane simbah-simbah arep mangkat mayang ngono kuwi to ngejluk lemah ping telu. Ngono. Oh, ya ya ya. Nganggo sikil kiwa. Sikil kiwa. Mergo kandange nyawa ki neng jempol sikil kiwa. Sikil kiwa. Anggere iki maksud ngono kuwi. Heeh. Konjur hanyep kabeh. Hanyep kabeh iki wis iki ming garek esuk pas sore. Aja meden-medeni ngono kuwi. Tegese esuk pas sore nek esuk ki biar padhang, sore iki surup. Oh, nggih. Heeh, surup surya. Ramadan nindak nawasa papat yakat. Kalimo ibadah haji kur rukun Islam sang purno. Iya, mangga ngandut ge. Mas Kimpul. Lailaha illallah, Lailaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Lailaha illallah, Lailaha illallah, Muhammadur Rasulullah.
Biyogo kompake kok ngene kok. Nggih. Kompak. Kompak tabuhane rampak. Nggih, tur apik. Nah, pas. Nek ana cak-cakan nyambut gawe sing kok ngene iki, cara wonge dagang. Iki nek ana wong tumbas mesti ora nyang-nyangan. Nggih. Lah nggih. Mentes soal. Oh, nggih. Sampun. Pokokipun sami cekapipun. Oh, ngeten iku. Ki, ya. Agama aja ditinggalke. Nggih. Sebab wong urip nek tanpa agama kaya wong lunga ora ngerti dinah. Ora nganggo dinah mongko sing tok parane lho ngerti nggone wis piye. Yo lah nggih. Iya, heeh ora. Betul. Nah, sedulure Pak Giyono. Kuwi wadon. Wadon. Putri jenenge apik banget. Sinten? Sarinem. Bu Sarinem. Heeh. Kuwi ya wong pajangan kene. Oh nggih. Dipek wong pajangan kene ora gelem. Terus sregep ngaji? Nggih. Sregep sekolah. Sekolah ini neng kono kedokteran. Nggih. Neng kono sarjito. Nggih. Memandikan jenazah. Wah, kok medeni? Loh. Oh, tegese memandikan membersihkan orang yang meninggal dunia dengan ikhlas lillahi ta'ala itu pahalanya akan besar. Sebabe apa? Bu Sarinem kuwi ingin keluar dari karakter anak-anak perempuan desa Pajangan yang dulu itu kurang maju. Sekolah neng Jogja. Nah, entuk bojo kanca sekolah. Sekelas. Lunga saka Pajangan neng Jogja mendirikan usaha. Usahanya? Dadi juragan. Juragan apa? Angkringan. Juragan angkringan. Wong biyen ya agek melu. Sakniki pun madeg dhewe. Madeg dhewe. Nggih. Lah saking ora kuwate nyuruh angkringan mau sing kakung meninggal dunia dengan sukses. Lho, kok sukses? Kok meninggal dunia dengan sukses? Tegese sukses kuwi sing ditinggal meninggal dunia kuwi wis sukses usahane. Oh, lak ngaten. Ki mergo kersane Gusti Allah ya ming tekan semono, ya ta. Ning Bu Sarinem kuwi tatak tawekal arti baja. Nggih. Ora kepengin rabi meneh. Kepengin nyekolahke anake sing tingkat sarjana. Duwe kanca ning kono, saiki uripe ora ning Pajangan. Nggih. Ning Pringgolayan. Teng Pringgolayan. Entuk kanca padha ayune. Nggih. Jenenge Sarikem. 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 Heeh, kuwi nek karo aku nek dadi Kakang Adi wangun. Lah kok padha dine ora iso mingkem. Aji sing rawuh ning gubuku kuwi ya Bu Sarinem kuwi. Diutus Pak Giyono. Wow. Nah, sing surasane lakon kaya ngono, sapa sing gelem maju? Sing sekolah, ayo to. Maju. Pedukuhan ngendi sing kira-kira rakyate kurang maju sekolahe? Ayo Pak Dukuh ngelingke. Ajane ngono kuwi. Terus nek arep nganakke apa ki keramaian ngene iki, gawe panggung, gawe taruh sakmene jembare kudu nganggo kerja bakti. Iya, nggih. Kanthi ikhlas ila legawa ana lagune lho kuwi. Napa? Napa niku? Lagu wajib mau nggo lomba ning ning kono ning anak-anak sekolah. Iya, napa niku? Gugur Gunung. Gugur Gunung. Larase pelek parete barang. Barang. Ki. Ini ki wiyoga, wi punya kelebihan yoga meditasi. Oh iya. Wiyoga ki nek lenabuh gamelan wis iso kaya wong meditasi mesti angel klerune. Nggih. Kerep lupute. Nggih. Waduh, Pak. Kuwi apa-apa ki nganggo dirasake ngono lho niki. Nggih, kudu dirasake nek ora dirasake ora kepenak. Ha iya nek isih iso dirasake nek kowe iki kaya mbuh. Ya tetep tak rasake ya, Pak. Gendinge iki lho. Ya tak rasake mau nembang pepele iki lho tak rasake. Putu-putu waranggana ki ya ben nembang awake dhewe urip kabeh ngono ora ono. Nggih. Wong ngenten sing nyuwun eling-eling Banyumasan. Nggih. Nggih. Caping Gunung. Sareng-sareng nggih. Putu-putu. Ayo masuk nggih. Gugur Gunung. Nggih.
ngarani pamundutan wau eling-eling Banyumas terus caping gunung niki patah sangat wau. Nggih niki napa riyen eling-eling Banyumas riyen nggih? Nggih anu wae sih kek caping gunung riyen. Caping gunung. Monggo kalih marang gonten. Sinten niki Mas Dalang? Wis manut jenengan wae. Kula. Heeh iki suwe ora ketemu lek tak kon milih. Oh nggih. Marang gonten. Nggih. Marang gono. Marang gono. Kaya kaya ben sedina, sedinten. Semangga senggonten. Dek Mega. Oh, Dek Mega ya. Sik sing asmane Dek Mega ki sik endi? Sik niki. Cuwilik niki. Wah, cilik kae Kadik Dayan. Nggih. Monggo diaturi. Pancen bener. Aja meneng. Nggih, monggo Dek Mega. Yo, sepati kanca-kanca. Niki kalian sinten meleh? Nun. Kalian sinten meleh? Niki mawon iki. Yo, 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 yo. Tambah wayu nih. Dhisike Mbak Anik saben mendak-mendak Mbak Anik nderekke kula mesti cah iki izin. Heeh. Lagi pisan iki. Lagi pisan iki petuk. Eh pas ning Prambanan. Ning Prambanan iki. Oh, petuk. Berarti dua kali ini ya. Iya. Tiga kali ini no. Asmane sapa, Mbak? Kula, Pak. Nggih. Simbah kuwi. Hati-hati nek karo Mbahku. Hati-hati. Sok nyembur. Kuwi berbisa kuwi. Aku ulo kok, Nak. Kula Mega Prastiwi. Aku ulo nek kae ronge Mega Prastiwi. Mega Prastiwi. Mega kuwi nggone dhuwur. Mendrung. Prastiwi. Ya toh? Prastiwi kuwi peristiwa kejadian yang sesungguhnya. Nek nglegono prastawa. Ya toh, prastawa iki cetha jelas. Nggih. Ah, kae sok sastra pedalangan kae mung do waton apal. Ih, sampun prastawa dawuh dalem pareng nyuwun pamit prastawa iki. Prastawa iki cetha jelas ngono lho. Nggih. Ah, menika wonten prastawa, jari prastawa iki peristiwa. Peristiwa kejadian. Padahal kamangka prastawa atau prastiwi itu adalah kenyataan. Kenyataan. Nah, kenyataan nek kowe iki senajan cilik ning atimu gedhe senajan saiki cendhek rene jenenge nganggo mega jiwamu ki jiwa yang tertinggi. Tinggi. Ngono lho nduk, iso amor angin tegese dapat dan mudah menerima informasi yang sebenarnya. Iki niku mang wejang Mbah niki sok ngelek-elek awake dhewe. Aja lho. Mas kita ngelek awake dhewe piye, Mas? Aku ki gurung ngene, aku ki gurung ngono. Cilik ati. Enggak boleh cilik ati. Enggak boleh. Ora kudu tak eling-eling sok nganti tekan jal apa terat tekan wancine janur melengkung ngono lho kuwi. Nggih. Nah saiki ya didalani sik ya, Nduk. Nggih. Ora kesusu ya. Heeh. Masmu ben kuliah dhisik ya. Heeh. Iki maksudnya nyritake sapa to? Kok masmu ben kuliah sik sing dituju Sedulure Mbak Mega ki ben do kuliah dhisik. Oh, lha iki men iso mendapat pekerjaan ra iso membantu Mega iso kuliah ngono lho. Lulusan SMP SMA. Rumah sampe dianggepmu apa? Ora. Sok dolan nggonku tak ajari ben rada kendel ngono. Ya Dik ya. Heeh, kowe nek neng kono diluwang diwulang anu kuwi ilmu bubukan luwing. Apa? Napa niku? Ora sang lho kuwi ilmu pelet to. Heeh. Oh ora dipelet ngintil ae ngono. Ngintil iki nek sih cilik. Lah nek sih gedhe yo. Trepong. Ya. Anu bawa ta nduk ya. Heeh, suaramu mesti apik. Saben bengi. Tarik napas, simpan, keluarkan. Ko. Ko.
Jan jos jenglengane Mas Roni. Ya. Diulang, tarik napas, simpan, semburkan. Semburkan. Belum saatnya, Nduk, ya. Semburkan oleh wibahmu kuwi lho, Nduk. Semburke. Mau aku tak nek ke nyembur, anggap ulo saiki arep disembur. Malah syarat nyembur malah dek mega dhewe. Iya, tapi semburan yang menyejukkan. Apa wong nyawang kok ngene ora gogrok atine tak delok wong. Purun Mbah kula sembur mau kula bermakem terasi. Aku gelem tok sembur ning mingkem. Pripun nek ngoten iki? Ganti alat. Karo. Lho tegese nganggo semprong apa nganggo apa ngono. Oh, tak kira iki. Duh, jane ora ngono kuwi jane tujuane iki ora ngono kuwi. Apa-apa tak ukur nganggo klambimu dhewe. Duh. Yo, mari. Diulang tarik napas, simpan, keluarkan. Yen memacat among karo Janur kuning kuwi daun yang bersinar ya tentu. Apik kuwi. Nek iso nek siso nek kowe ewuh kanggo janur ya nak. Nggih. Tak gaweke pepethan manuk ya ta. Sing gedhe apa sing cilik nak? Kalau sremene sik gedhe Mbah men ketera. Oh ngono, sing gedhe ya. Kok janure loro nek gedhe. Nek siji. Lah nyuwun sedengan mawon. Sing sedengan? Nggih. Nek kowe iki blara. Kok blarak? Blarak disampirke. Mae cerak. Ora ngampirke. Oh. Ndak nyuguh. Monggo Mbak Mega, apik suaramu nduk alus. Kembang wae dikarepi ngunjuk wedang susu jahe ya nduk. Nah pripun napa kok cepet berkembang. Napane sing berkembang? Sudah tak takon. Pita suara. Pita suara. Ngelokon. Kelu sing disane pakke nggon tembang sinom sok nggo gandrung kae lho nduk. Gunung kembar mungging jojo ngono kae. Jane utowo. Eh syarate anu ngombe susu jahe. Susu jahe. Sedina ping telu. Ben berkembang. Heeh, kok njur berkembang. Ganti ukuran kowe sesuk terusan. Ngendine? Ukuran 38. 80 semidak. Aduh. Oh, apal meniki taun kok. Mas dalang e, Jan. Ya ngger apal. Lah riyen niku dodolan wero. Oh, ngoten. Wero iki apa ta? Selawe loro. Jan. Wero kuwi sing dipeme loro juga siji. Tak nggo rau bocahe ben kepencut. Aja digagas, Dik. Bocah kepencut malah mbokne. Ya, yeah, mangga dilanjut. Mangga kentosan nggih, Mbah. Kentenan? Kentenan jenengan. Aku muni piye? Nembang ta ya, Mbah? Ah iya, muni piye cakepane? Panas. Panas. Nggih. Hujan? Heeh. Hujan-hujan ki apike ngopo? Ngiyup. Ngiyup. Ngiyup ning kendi? Ngisor meja, moko mejane do bolong. Ya ning isor sing nggon iup-iupan kuwi. Iya, kuwi engko ana cerita sing tiba ning isor sing tok goleki dhuwur. Traca. Iya ta? Heeh.
sing tiba nang ngisor. Heeh. Sing tok goleki dhuwur. Kuwi trocoh. Trocoh. Nah, sing trocoh apane? Gendeng. Gendenge. Oh, gendeng. Ah. Panas hutan. Udan panas, panas udan aling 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 aling. Capeng gunung. Yuk ah. Lo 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 lo. Pak Kiono. Dukuh kunden Pak Basio dukuh manuan Bapak Yoga dukuh jaten Terima nunggal nganak kewayangan Dalange Mas Putu Yusuf Ansori yeah. Masuk tuku segel sawungkus lima duh Mbak Mega putrane sapa sekolah dalang kanggo nglaluri budayane aku kabeh padha ndongake warga telung padukuan lancar rejekine Duh Mbak Mega apik swarane aja mangkel ora atine yen geguyonan karo kancane Duh Mbak Mega tak dongaake besok gede dhuwur sekolah lulus sarjana nggawa ijazah gawe seneng marang wong tuane wong tuamu Mbak Mega kowe yo ngerti kuwi ingkang mopen ilang raganti sekolahmu bisa nganti dadi Duh Mbak Mega pinayungan dening Gusti Mbah Mbah aja Pak Mbah Kakak
kangkung. Siwa. Siwa aja siwa. Kakek. Berarti terus kita kan ngendi ki manduk tembange? Nadian. Watan sarta. Yeah.
pisan. Yo. Matur nuwun caping gurung pun disentikani kayak niki wau sing eling-eling Banyumas sak gending niku terus kula tak terus ke lakon. Siap. Aku wonten panyuwunan dituruti mboten Mas Putu. Napa, Mbak? Raketang 5 menit fragmen Minak Jingga mboten. Oh nggih. Mboten napa-napa. Ning cekak mawon nggih. Nggih. Cekak supaya panjenengan ya ora apa ya ora kemrungsung wektune nyandak ning. Nggih. Eling-eling Banyumasan dhisik apa gandrung dhisik? Eling gandrung riyen mawon menapa? Gandrung riyen? Minak Jingga napa gentra? Minak Jingga apa gentra? Minak Jingga. Minak Jingga. Miring kowe nek ya wis jeng gentra wis do jeleh. Ki nganggo kentongan kayak ketoprak RRI sing lawas wae sik anyar. Penak sik anyar nek aku. Heeh. Nah, lawasan iki suarane gede. Gede. Duru duru duru. Eh, apa-apa baleni baleni. Baleni. Kentongan duru. Kuwi sing lawas. Duru duru ngono. Kok ora patiyo cetha aku. Mas jenengan Mas Dalan jenengan cetha mboten? Cetha aku lah. Pripun, Jal? Turuk. Turuk. Ora, nek Mas Dalan ceket cetha, nek jenengan coba cetake meneh. Ha kowe mesti mbayangke sing ora-ora kowe. Baleni meneh. Iki kentongan. Aku ora yakin baleni nek. Turuk. Turuk. Turuk lho. Kok beda karo Mas Dalang le turuk-turuk mang? Beda karena usia setara SMA kok. Kupinge sih. Sih jelas, aku sing anu sing anyar wae ya. Sing anyar wae lawasan mang deni. Turuk. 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 Cium cedok raketek jemblem godhong waru bolong-bolong iki ana wong ayu kok aja nyunguyang-nyunguyung ngono ki ta blong cium cedok raketek jemblem ngono iyung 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 wae ta puyengan ngopo lek kok sajake kok Bu ya ora muni lek ngono. Lah ya nek bojone kadang ya celuk lek, kadangan ya piye ngono ta? Lek kowe nek isih sore. Lah terus apa? Nek wis bar subuh kae ora lek ngono. Apa? Pakde ngono. Ketuan. Heeh, kowe nek ngundang aku ora lek nanging pakne. Aku ngundang kowe bune ngono. Ya, piye pakne? Kene numpak kene. Wes esuk sore kok numpaki piye? Ibune. Piye pakne? Kene mlebu kene. Mlebu nang endi? Nang kamar kene. Kowe ngladen ana karo Minak Jingga ngono. Senadyan aku ki bojomu ning aku ora ngono kuwi, ora duwe pikiran ngono kuwi, pakne. Ora mesake. Lah aku ki ora kowe pancen wanita sing sangat kejam. Aku ora kejam. Aku ngendrangi kowe pirang tahun ngono. Tanpa kowe niteni karo labuh labetku. Aku ora kejam ya, Pak Ni. Kowe arep tak gandrung nganggo sinom rogrog asem. Engko nek sinom Parijoto ndak kesuwen ngono. Aku ki ora kepiye. Raras. Ruming suara nira hang lam lami tantak gentang den nang ing ing ning ning nang dolah
Iki agek latihan. Oh, iki latihan. Heeh. Tiba saka arep kabur mergo mbok gandrung. Nanone nonangji, nanonanonane nang honge inge. Tandang lak kublak tuntok. Mas Rani rasa gameli bedi gameli iki wae. Lah wis patut iki. Nek ora nek wong biyen iki latihane ya nang panggung ngene iki. Oh, nggih. Baleni, baleni. Kowe gelem wong latihan. Aku ora gelem, Pak Nik. Apa sebab e kok ora gelem karo aku wedi. Nek kowe wedi ling latihane karo mengkurep. Rupamu elek banget. Aja nyawang rupaku. Lah nek pas ngono kuwi terus aku arep nyawang sapa? Lah ya kudu nyawange ning dhuwur. Le mung latihane tok sambi merem karo udut. Alah, ya ora pati penak. Aku wedi tenan aku, mah aku. Raras ruming suara nira ang lam lam mi droning ati wes aja nyerak iki malah ngatur-ngatur ngene wae iki ya ngopo wes to Pak Saran gong nuting wi Rama mung sira kang dadi ati kowe gelem ngladeni aku ngono aku wegah aku mah aku tresno kambek kowe aku ngerti Pak Ne, sampai ini bojoku ini aku pegang lah deh gue kok kamu ini kan yang ngadipati minak jingga ngono ya ampi ya tau kiki orang ngerti yang adipati minak jingga gue aku ngerti nek gue ke adipati minak jingga ini aku rasem maksudnya adipati rupanya Allah ngono gue ini gue orang ngerti tegese minak jingga gue apa minak jingga tegese minak jingga gue mereng penak jengking monggo miring ya main jengkem mah jengking orang seneng aku nih orang seneng ya orang seneng hati-hati mah lipir pernah aja nyerah-nyerah no noti barangnya yang ngomong-ngomong apa? Kok gila nih? Ya ampun, amit-amit jepeng bayi. Kok bisa donek isi perawan? Aku isi perawan. Aja mbok dulek ki ngono kuwi. Waduh. Urung diapak-apake mbok dulek ki ngono kuwi. Kayak malah dimbos-bos ih, jijiki banget ta wong iki. Kok ora nganggo bahasa Inggris. Kelapa muda demas loro laganon no koto mami aduh minak jingga anggere weruh bokong menut-menut kaya arep tak susrup-susrup kok. Padake apa wae disusrup. Kaya aku weruh kempongan. Apa? Weruh kempongan. Kempongan? Arep tak kenyut-kenyut. Kok malah gila nih. Mas Ros tulung aku. Tulung aku. Iki gila kempongamu. Wes, aja nyerak-nyerak. Aku gila tenan. Aku ora nafsu karo kowe. Ora nafsu piye? Aku ora nafsu, elek banget. Kowe mengko tak ajari nyelumbat kambil. Aduh males. Nek pas ngambung aku untumu kuwi kepiye? Mengko le ngambung tak tutupi nganggo tisu. Kok malah tutupi? Ya kecantel tisune. Ora apa-apa malah kena nganggo titikan sesuk-esuk. Kan sengaja dimati. Niki saya ini disengket lin nyangket ngangge niki. Ini tak sengket. Kok malah iki Mas Dalang marahi sing ora-ora. Ini tak. Jen. Aduh, aduh. Loro nang nggo
ngene iki. Wong ayu ayo gak metu linjone. Loro nek kok ngene iki aja nggo aret. Aku ora seneng nggo aret. Ora nganggo aret. Aja kelaran, bler, ngerti ora? Mbak Karinem iki nek nganggo aret gemang aku tulung jukukno terong. Engko tak oseng-oseng. Kok malah gilani banget iki. Wes manut. Oh, malah teman-teman bokongnya ngapa? Kelamata undut gak weh cetut rekata aja weh nek ora gelem ngladeni aku pun jalo tak rudo peksa aku mah weh melayu tak oya canda si kebangke amu papat ke galangan sud gila nih gelem ora kowe? Mau ora gelem aku? Gelem ora kowe? Aku ora gelem. Ayo gelem. Aku ora gelem. Mata puyengan. Mata puyengan. Cekap semanten Prahmen Ketoprak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki ngene. Piye? Awake dhewe. Heeh. Nggih. Mong ki nemong. Mergo ki lakone dawa. Nggih. Heeh. Nek ana luputku karo luputmu kepada Mas Putu. Nggih. Galang Yusuf Amcori ya njaluk pangapunten. Nggih. Semanten karo kanca-kanca penabuh kabeh. Nggih. Sesuk taun nguri to ta ngarep. Taun depan. Iki nganggo iki sing nomor urut asem ning pelok. Nggih. Heeh. Sinom meni gunjing ki nek pelok ya apik sesuk ben go sinau karo mas-mas briefing riyen mugi-mugi Mas Yusuf Amcori sak kanca sedaya nggih pinaringan rahayu wiwit amin amin laris manis sehat laris manis yang terpenting jaga kesehatan wayangi murakabi marang sedulur telung pedukuan nggih punden jaten lan ngendi ki mau manukan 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 tansah manunggal sing arep purna tugas ya muga-muga pinarengan sehat cepak-cepak gawe kegiatan nggih mergo engko pensiun utawa purna tugas iki nek ranu kegiatan yur nglokro nggih yur apa-apa wis tuwa heeh yur arep ngopo wis tuwa heeh isih ana tugas untuk masa depan merenahke anak putune nggih tugas generasi anak putune dhewe yo anak putune tangga teparo nggih muga-muga kabeh warga telung pedukuan pinaringan rahayu wilujeng murah rejeki tinebino ing suker sakit nggih ayo di sakmentara pamitan mundur nggih supaya wayangan diteruske manggyo rahayu wilujeng rahayu rahayu parang madal pasilan mundur amin nggih amin matur sampun sedaya lepat kula nyuwun maaf punten nggih Mbak dawuh sami ngadina nggih Mas matur sampun ya matur sampun dere akan sugeng kondur ya ayo nduk terus kelakone ya Pak kirim fatih kasih kanggo para punden dalang ya khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi kisen anugrah wa ilaruhi para punden dalang sak nuswantara al-fatihah ayo terus ke ya mundara kyana patih undang ing pramadya bala samya sawaka pamyong swaraning bendhere kobar gunang kawan tambur yang suling pepanden telutak bendera miwah kakondo mawarno warno pindo jalatian asri kawuryan grek-grek swaraning kutha paneng rek magala
panyolokan tera. Ono pikarku milar. Om om kusuma tali tahat mulacan sota jinsik kan samaran kabeh kena kapurba mong jer yakso temahan pong urut saking pananggi lana kolong kekolongan bubar kang samyoning ngali tan kang usuk manjing utri ngubit sanggan sangarup kuno gantung kocapon leku semanten sang rekyono mati joyo lengkoro kawe sang jeneng Parwadya Bala dampyak-dampyak kumrembyah astani samya bidal tumuju wonten ing pertapaning perenjek pring cendani pertapaning sang begawan gembung tanpa sirah nalika semana pangudas maraning driya mundur sang apate undang sang ya prajurit pendeperi swara nyongkel bargur nang paskur tambur yang suling pepanden tuhu talu taklir jolo tiyan pranyoto kawur yana asri